Bismillahirrahmanirrahim. 4 perkara yang menjadikan pandangan cerah dan 4 perkara yang menjadikan pandangan kabur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min halan iku setengah saking umur arbaatun utawi perkara papat iku tunawiru bisa madhangake apa arba'ah al-basara ing peningal. Bisa ndadekake pandangan cerah 4 perkara. Al awalu utai kang pertama iku an-nadru iku ningali ilal hadrati maring ijo-ijo. Perkara sing ijo kaya wong desa. Makane survei membuktikan wong desa karo wong kota iki sing akeh nggawa kacamata yang banyak membawa kacamata plus atau min iki biasanya wong kota sebab jarang ijo-ijo. Wong desa iki kuat pandangan matane tajam. An-nadru iku ningali ilal khadrati maring barang ijo-ijo atau penghijauan. Asani utawi kang kaping pindho iku an-nadru oleh ningali ilal walidaini maring wong tuwa loro. Ningali pandangan sing rahmah, ningali tiyang sepah kalih. Iki ndadekke matane apa? Pandangane cerah. Asani suutai kang kaping telu iku an-nadru iku oleh ningali hilal mushafi maring Quran, sering maca Quran, membaca Quran, tidak menghafalkan. Jadi maca karo ndelengke tulisane Quran. Ningali ora hafalan. Ar-rabi'u utai kang kaping papat iku an-nadru iku ningali ilal ka'bati maring Ka'bah, termasuk ndadekke pandangan cerah. Iku perkara papat. Wa min halan usah sang umur maneh arbaatun uti perkara papat, arbaat asya uti papat pira-pira perkara iku gila ala sawab tudfiul basar. Dinyirpake atau mbawurake apa arba'u asya al basara ing peningal, menjadikan kabur pandangan. Al awalu tekang pertama iku aklul milhi iku mangan uyah ki cemilan, iku ndadekake pandangan kabur. Senajan ana hadis yen ma'am ndadekake sehat iku sadurunge ma'am makanan ken ngemut uyah sekedhik ya. Nanti mboten kanggo cemilan. Iki nek uyah kok kanggo cemilan ndadekake mata kabur. Asani utawi kang kaping pindho iku sobul ma'i ngosokake banyu alhar kang panas ala ra'si ngatasé sirah gebyur nganggo banyu panas. Ya iki matane dadi kabur. Bureng. Asalisu utai kang kaping telu iku an-nadru iku oleh ningali ila syamsi marang srengenge. Ndelok srengenge kok didelengke. Dadi kenapa? Bureng kabeh ya. Matane dadi kabur. Ar-rabi utai kang kaping papat iku an-nadru oleh ningali ilal wajhil adui maring wajah musuh, termasuk melihat wajahnya musuh. Ndadekake mata kabur. Wa min halan setengah saking umur arbaat asya uti papat pira-pira perkara tusminu kang bisa ngelemukake apa arbaat asya al badan 4 perkara bisa menjadikan badan lemu. Kepengin lemu lagi dilakukan 4 perkara. Haduate salah suwijine arba'ah iku labsul harir, nganggone pandangan sing apa sangka sutra. Lah kuat ora iki. Labsul harir ku nganggo sutra. Asani utai kang kaping pindho iku aklul at'imatil marihati iku mangan pira panganan kang enak tur sehat. Makanan yang sehat, pakaiane sutra wis to cepet lemu. Asalisu tekang kaping telu iku dawa musurur iku langgenge bungah terus jarang susah. Nah iki ndadekake napa lemu. Ar-rabi'u tekang kaping papat iku ada muta'abi ora alen payah. Ora payah, seneng terus pakaian sutra, mangane enak-enak wis 3 wulan tambah apa bobote ya. Iki sing ndadekake napa badan gemuk.
Nah, sebaliknya 4 perkara yang menjadikan badan kurus. Wa minha lan iku setengah saking umur arba'atu asya'a utai papat pira-pira perkara tuwa iru iku ngowahake apa arba'ah al badan ing badan ngowahake dadi kering. Ahaduha utai salah siji arba'ah iku kilatul akli sithik mangane. Ya kene arep diet iki 4 perkara iki dilakoni cepet dadi kering. Mangane sithik sing nomor asani utai kang kaping pindho iku kasratul jima iku akeh jima termasuk iki kakean jima. Mangane sithik jima akeh. Asalisu utai kang kaping telu iku kasratul julusi iku akeh lungguh fil hammam ing padusan. Apa tempat hajat sing suwen apa lungguh terus ing tempat padusan tempat lu hajat. Ar-rabi'u utai kang kaping papat iku annam turu ba'dal ghurubi ing dalem sause surupe srengenge. Napa iki tidur setelah matahari terbenam. Niki termasuk ndadekake kering. Mangane sithik, jima akeh, kakean lungguh tempat napa hajat. Turune sause srengenge surup. Nah, iki diet sing mandi, diet sing napa diet sing mandi iki. Wa alam bisawab. An-Nawadir halaman 179.